Pagelaran saklajengipun niki wonten selingan kalian keluarga besar Setia Kawan kersane panjenengan boten ngantuk boten bosen nggih nonton Rocky Bobo Jai sing dugi kali mente kali PP nggih sampai keliru nggih anglajengaken tari happy so happy sesarangan perwadya bala bantengan nggih sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sani yo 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 anti gores asik co ada keluar lemah yo co Anti gores Matarsa Arti gores ya happy so happy sesarangan perwadya bala bantengan nggih ugi tidak ketinggalan nggih niku wonten Mbok Dewore nggih wonten Mami Jambrute nggih wonten Mbok Londoe nggih niku nggih wonten wong tukang angon bebek nggih kesasar nggih tutuk griyane Bapak Muslim Ibu Muslim sekeluarga nggih ayo panjake sing nganggur Buk menawi kemandane tasik dereng dilem digoleki ditumpakno bantengan alon-alon nggih kalian disukani pambukane gending mama disukani gending siji ae genduk denok dados orang rokok
nggih pambukane gending teng wontene tari bantengan. Nggih nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih amargi wektunipun dalu. Ayo bantenge sesarengan Mbok Dewore langsung bali kabeh nang panggonane nggih. Kalian disikoni Jabar Madura Sronan Cakti Tak Karya. Yo. Yo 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 yo. Ayo bareng-bareng awas. Yo. Awas. Hei, au. Hei. Alhamdulillah malam mangken reok setia kawan anti gores mendatang artis biduan beda selempo beda sebek sedengan beda sekoros sarpet bengkongan keluar bak malam can bapak jaton longgolong na gunduruwo keluar ya lah tuh pak jai namo dimbayar artis yang Arya yo oke. Cek pancen tambah malam tantretan kan jagir-gir mon sampai ngantuk ajeling ria marin kaki rogi ria marin bede adel pendel marin oke kok nyelok ke saya paling montok saya paling bahenol coba yang cantik maju ke depan sini dong mas mas ya sayang hei sini dong coba dikasih goyangan bokok. Nyaman akan jen apa mas? Aduh kok enak dok Apa sih? Wok cowok tok itu waduh jene lek ketok wong ganteng matel megetel melolong loh are goyangan sebudi bu ongku are goyangan sebudi mau diberi saya ada minggu ya ayo mas ayo goyang ayo kenal loh gem aduh ayo ngawur orang ketok weh ambek ini awakmu iki ya apa sih ayo udah belum singitan dole iki rungokno kok sabene wis mari tak kandhani apa awakmu iku wedok kan Nduk iya mas loh temenan wedok kon wedok temenan iya sing tak kandhani winginane iku gawin Nduk loro lo mas
Oh, tak ngongkon ngenai tali yo. Terus? Tali rafia. Iya. Tali nono pucuke. Iya. Mari ngono diwetek memburi ngene. Doke tukaran. Hah, tukaran dok dok. Aduh, otok. Blas Joko. Yang panjene iya. Bu Monri redi nong. Apa wi? Apa jarine arek-arek? Wah, bojone Julita iku. Ngono wae lek. Lek ketok wong ayu ngono iku arek Iya. Wis, ayo jajal. Dikenal lo. Yang dulu regir-regir. Jenengku ta, Mas? Iya. Jenengku Meti Yuliana, Mas Joko. Asli Meti Iya, yo. Mas. Meti Yuliana. Iya, Mas. Alamat rumahnya, Dok. Aku ta. Kencang Yoso, Mas. Aduh, kencang Yoso, Dok. Iya. Kok kencang Yoso? Nek ndak loncong ndak kroso, Mas. Oncel kan jane, Dok. Ndak ora kroso, ndak loncong ya, Bu. Ayo, tak gres. Wah, ngawur tok re. Yunita. Unitat. Maka, Mari. delok gitu. Ya, Ngawur. sehat. Ojo gatelen ngono. Ayo, penggaweane apa? Aku ta, Mas. Heeh. Ndak harus sampean. Karo sayang. Nebang. Tak kira angon bebek, Dok. Nebang, Mas. Mik pola tantretan dina nyari mantos sing ari cocok, Bu. Katel kabeh. Onggur ya, arek serola aku apa bae bisa. Oh, nebeng oke, ngetok sengon oke. Nguan bebek saja oke. Mau tak petadok make bebeknya. Kene kono. Oke. Ayo melaku. Ih. Ayo saya nemen. Aduh. Barongsai. Saya bener kelambiku. Ya Allah. Hei. Dong onceng. Hei. Ayo Modon. Miring. Ini apa? Ayo Modon. Oh. Modon ndak kon? Lah. Dra, pihen dra rek. Ayo. Oh, Bu. Ebal tambal remajenya kok. Ayo gini. Ayo. Aduh. Lara, Apa sayang? sandung. Oh, duduk ke sandung iku Apa? tegeduk. Iya. Ini. Yo Gini. keliru yo. Ya Allah, Apa, Mas? mak nemu sing ngari ya. Apa ah? Duh, salah koro si Allah. Kare tolang di kolen ya Lah Allah. apa ah, Mas? Wong guri. Ngari ya guri. Iya. Aduh ya Allah. Soson na kena. Apa susuku, Mas? Aduh mak ngari. Apa susuku? Kok cilik. Ya jenenge aku si arek, Mas. Aduh si arek saya. Iya. Arek opo saya? Arek dak waras, Mas. Mak arek tak beres. Wah. Aduh mun sete tepak nih. Si Mas. Sik dikapakno ae iki. Cembit apple jempol dok. Tambah. Yuk. Sepondek burine omah iku digawe kon iki. Ayo kenal sapa jeneng? Jenengku Mas. Yo. Awan po bengi, Mas Joko. Nek jeneng loro Iya. Dok. Awan mek bengi. Iya. Bengi dhisik apa awan dhisik? Bengi sik, Mas. Lek sing bengi sapa jenenge? Perkenalkan nama saya Paramita. Paramita mon malam, Bu. Iya. Lek awan, Dok. Paralon. Tukang desel. Iya. Alamat rumah. Telpok aku, Mas. Apa telpon no? Iya. Kok telpon saya? Iya, gatel-gatel joli tap. Ih. Anti gores. Telpon sayang. Ndak wis. Loh, kok Borong. Oh, pegawaiane. Aku, Mas. Iya, sayang. Tadi tukang, Mas. Apa tukang opo sayang? Pengen terus sama enak. Iya, sayang. Tukang bantah, Mas. Bolong nare dak waras gelek roh iri lah. Tuh loro, Mas. Opo sayang? Kesan. Kesan. Delok sayang. Loh, apa sayang? Ndak apa-apa. Delok sayang. Ndak wis. Apa sayang? Ndak apa-apa, Rana. Tak gel. Weh nyekre. Iya, kowe. Apa ya aku? Ih, jan gudunen. Ayo, sing nomor 3. Payau. Hei. Setia kawan. Oh, ada asli Banyuwangi. Ayo goyang. Oh, iya.
Yo. Artis tula-tuli. Bakang digoyang. Awas, Duk. Digoyang, goyang. Yoi, goyang-goyang. Ayo gendingan. Nyaman. Yo, ayo gendingan. Yo, ayo gendingan jari ya tekon. Dek aku gelap jangan. Lario sing Banyuwangi. Iya dong mas. Temenan. Apa sendilir? Loh, Apaan Iya mas Joko. oh asli Banyuwangi re, Bu. Tambah tuwek tambah ganteng mas. Loh, Jela aku sayang. Karena aku dewe sing ngajokno lho ya, liyane ndono ya. Saken. kon iki ditemeni nyengkre. Majuan Didik. Jajal dikenalno jenenge sapa, pegaweane apa, alamat rumahnya di ndi. Jenengku Tiara Mas Joko. Iya. Aku Guci Alin. Iya. Penggaweanku ngemut. Woi, kok ngemut? Ngemut permen. Oh, maksudnya ngemut permen. Iya. Saiki tempuk salon enak Mas. Oh, sapa sing duwe? Ndak ro aku. Ndak ro. Ndak. Sing ganteng dhewe. Wal. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Tukiyem. Wah, ora kon. Wis kembali ke tempat. Thank you. Apa kon? Lah. Mana bini ongku ya? Eyo, a o. Iyo, iyo, ae. Os, lale lale. Ya, ya. Mosok bini tak ditodu sih kena. Ya, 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 ya. Mare bini ongko. Mas, saya tadi laki, tadi bini saya kemarin kena. Hah? Bini re. Tak bini ya. Lo erayu agin do. Sini sayang. Mosok erayu bung nembung ngaji kena. Lon-alon. Dino make tandik bini ngare kena. Permok selaki. Iya. Iya. Dicokot. Ngajak-ngajak. Joko. Aduh. Bener ah. Keke onggu kok. Olah dindak ini tak iya tak nyaman oleh. Gini. Ate apa kok kaya ngono kon iki? Jadi delokke moro Mas. Wong wedok iku sing kalem ngono lho, Nduk. Dalem Mas. Kenemenan. Gini. Oh, iki tambah bengi kok tambah gatelen ngene iki. Ayo jajal kenal sapa jenenge? Nangku. Iya. Seli Anggatel. Tak onggu. Angga teli yang kudu nyaman ah. Ayo alamat rumah. Aku. Iya. Kata panggili manuk Mas. Aduh kono Nduk. Ya wetuan kono. Kok ketapanggili manuk saya? Bojoku ilang digondol senuk. Wah, senuke pancene kanca buka kabeh. Kabeh telu senuk iku. Oh, mau penggaweane? Aku. Iya. Tekmen. Apa tekmen sayang? Tekmen gak ngerti. Sing gawe tas ini kok. Duduk. Apa sayang? Ngasak damen. Ngasak. Iya Mas. Ayo main kalaman tore nyaman lah. Tukang ngasak. Payah. Wes, Duk, iki Iya, soalnya Mas. waktune wis cukup. Ayo kancamu celun kabeh nduk senuk iku. Jarene iku Macane. Aduh. Ayo, kayak lagu.
iso turu. Anggang wektu. Iya iya iya. Iya iya iya. Happy so happy papat cacahe nggih sampun sawanten telemipun Bapak Muslim, Ibu Muslim. Ayo genduk sing ayu-ayu, bali-bali nang panggonane dang diganti tari rampak barong Sambaya Setia Kawan. Dados yo. Oi! So happy nggih pagelaran ingkang angka 5 nggih para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran saklajengipun nggih mudune tari rampak barong Sambaya Setia Kawan sugeng dalu para rawuh sugeng amir saniyo kapiyarsa suaranipun liram biake ya. Ah hey, oh hey, ah hey, oh rampak barong, rampak barong, ambiar tarik sih, Semangka.
rampak barong Samboyo setia kawan nggih. Akeh cacahe 5 maceme nggih sampun swanten dalemipun Bapak Muslim, Ibu Muslim sekeluarga nggih. Tari rampak barong Samboyo setia kawan. Dalu menika nyambut gawe bebarengan BSE Audio Sound System nggih saking ngerampalan keraton nggih kagunganipun Mas Bayu. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Tari rampak barong Samboyo setia kawan disukani gending, tapi saderengipun disukani gending nggih sumangga dumateng Bapak Muslim nggih putranipun panjenengan nggih. Lek sik durung turu monggo dijajarno ning pinggire tari rampak barong Samboyo setia kawan kalian disukani gending siji mawon mama lingsir wengi dados Ger manut kaya ger ya marang simbo iki simbo direwangi awan bengi ora turu lho ger
sisir wengi inggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir nggih teng wontene tari rampak barong Sambaya Setia Kawan. Ele rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane nang diganti tari Serimpi Sekar Jatilan. Yo. Au. Yo. Yo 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 yo. Aklik karbo. Para rawuh panjenengan sampun mirsani tari rampak barong Sambaya Setia Kawan nggih. Para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka telahir saking keluarga besar Reog Setia Kawan nggih. Mudune para widodari nggih. Widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune koyok macan luwe angel lajengaken utawi agawe tari Serimpi Sekar Jatilan nggih. Sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani medal tari Serimpi Sekar Jatilan kairing gending mama. Kapan bisa kelaksan isun nyanding riko utomo wis keturutan manjani yoga lega ipek-ipek mama Mari sun sayang iya yo Isa
yo umpama wis katurutan mantane ya isun iki seneng temenan rasane kaya sing seratan sunah kenangan yo sampe lendeng isun ipen iya yo wong riko angkat lamunan yo oh ya walaso isun iki seneng temenan rasane kaya sing seratan sunah kenangan yo sampe lendeng isun kapan bisa kaksan iya bisa nandeng riko iya yo umpama wis katurutan yo yo isun iki seneng temenan rasane kaya sing seratan sunah kenangan yo sampe lendeng isun ipen mong riko sam sayang anjung sayang liyane sing ana iya yo mong riko angkat lamunan yo iya yo mulane ya walaso isun iki seneng temenan rasane kaya sing seratan sunah kenangan yo sampe lendeng isun ipen isan iki seneng temenan rasane kaya sing seratan iya yo kenangan angan iya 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 ya sampe lendeng iya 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 isan kapan bisa kerasan iya isan nyandeng riko iya yo umpama wis katurutan mantane ya kari lagu taris
Srimpi Sekar Jatilan nggih ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe sampun sawanteng telebipun Bapak Muslim, Ibu Muslim sekeluarga nggih. Tari Srimpi Sekar Jatilan ayu-ayu rupane dalu mriku nyambut gawe bebarengan BSE Audio Sound System nggih saking kraton kagunganipun Mas Bayu. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Medali tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending impen-impenan mama. Tari Srimpi Sekar Jatilan sing ayu-ayu rupane disukani gending-gending kendang kempul Banyuwangi. Jajal dikei kangen Banyuwangi mama dados.
Kangen Banyuwangi nggih. Nggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wonten Tari Srimpi Sekar Jadilan ditambahi sak gending mama niki tasih wonten pamundutan nggih saking dherekipun Bapak Muslim Ibu Muslim nggih Lari Ayu saking Kalimantan nggih dados Gadis Manis Kalimantan nggih. Nggih menika gending ingkang angka 2 utawi gending telahir nggih teng wonten Tari Srimpi Sekar Jadilan. Ayo genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneng sing apik nggih, bali-bali nang panggonane. Tapi saderengipun genduk sing ayu-ayu bali-bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Muslim seserangan Ibu Muslim nggih menabi beda kesalahan utawa kata-kata kaulah sekorang sopan
da adepan panjenengan kaulah selaku bekel dari Bapak Jai sedari kali PP nyon seporah sesobung beteseh juga kepada BSE Audio Sound System nggih sedari Keraton Rampalan kagunganipun Mas Bayu. Terima kasih atas kerjasamanya mulai dari siang sampai malam nggih, dan terima kasih kepada artis video syuting Mas Eka Oke saking Dawan Lor Sukodono, terima kasih atas kerjasamanya nggih. Kita bisa berjumpa kembali dengan keluarga besar Reok Setia Kawan di lain waktu maupun di lain kesempatan. Ayo genduk sing ayu-ayu bali-bali nang kali PP tak jalukno gendingan Jawa pamit muli dados. Isu-isu paculan maneh.